Aku ki iso bedakne luke sinden karo luke penyanyi. Golek si luke sinden ki ajake sing nang nyapa to yen rungokno lho ora oleh kaya ngono. Ora oleh ngono kuwi. Dirungokne sing tenanan Pak Agus ki arep jlentreh. Karepe kuwi vibra suarane ki lain daripada yang lain ngono lho. Tak jawokne kan ya luke swara kuwi lho. Ngono lho maksude ya ndang kok. Tegese lek sinden kuwi luke nang dalan cilik-cilik kuwi dilepetoni kabeh. Ngono ya. Ngene lho. Luke lek nang dalan cilik-cilik dilepetoni kabeh ya rene ngono. Heeh. Kok kaya udu golek lho dalan. Gawe geger nyolong Sinta Hanuman cangcut tumanda Hanuman cangcut tumandang ngaleng kowe dadi ngalengko wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Monggo Mas Yun. Yo. Ceritane wayang ramayana negara galang kodiraja ratu kutha Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta.
Terima kasih Bapak, terima kasih Kang Masku.